two, two. Yo, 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 yo. Yeah. Hati-hati le senajan to siji lombok setan, sing siji lombok rawit, rapopo. Sing penting sampean kabeh dipanggil Mbah Sawal. Sing saperlu menghibur putune, so bapak ibu kabeh. Ya cilio sing penting pedes ya le. Alah jan kaya lombok iki tenan. Ya le tandang gawe le. Sing hati-hati. Heeh Mbah, ayo bareng-bareng. Heeh. Yo Mas yo. Mencolot nih. Oh iya. Oh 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 oh. Oh iya. Hae hae hae. Oh iya. Oh iya. Yo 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 yo. Oh iya. Hae hae hae. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Hae hae hae. Oh iya. Oh iya. Oh yeah, hae, hae, hae.
Aja kecelupaan.